Sampun wonten sasmita saking pamonging pahargyan. Bilih pahargyan ing ari kalenggahan enjing menika sampun kaparing siyaga. Pramila kaparana kula minangka jejaring pambiwara. Iki badhe ngaturaken menggah lampahing tata cara ing ari kalenggahan enjing menika. Ingkang hamengku gati Bapak Sukino Ibu Sunarsih tansah hanya nyuwun dhumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi lampahing tata cara wiwit purwa madya dumugi ning wusana samangki tansah manjal mring sesanti mrih kawulyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun mugi sih wilasa saha berkaing Gusti Kang Maha Kawasa tansah kapatedhaken dhumateng panjenengan sedaya lan kula marasudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadya ukuraning jiwa jawa wonten ngarsanipun para sesepuh saha pinisepuh ingkang satuhu binektenan saha ingkang sinuyudan dening para bebrayan. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang pinantu ing pakurmatan. Sumrambahipun para kadang pametri budaya adiluhung. Langkung-langkung baraya agung ing dusun Kepoh Reja ngriki ingkang winengga ing karahayan. Sasampunipun panjenengan sedaya lan kula sami pinanggih wilujeng sumangga sesarengan munjuaken raos syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung inggih Allah Subhanahu wa taala. Hawit nugraha ingkang sampun kapatedhaken dhumateng panjenengan sedaya lan kula satemasa kita mabar suasana tentrem lahir lan batin kajena wonten paharigyan enjing menika panjenengan sadaya lan kula saged manunggal kanthi kinayoman ing karahayan. Ingkang salajengipun wonten ing dinten pinilih Senin Pon katiti mangsa Surya kaping 26 Januari warsa 2026 Masehi Bapak Sukino Ibu Sunarsih netepi wajibing Sudarma nedya mahargya putra-putra kinasihipun ingkang sesilih Roro Ayu Yayu Rizky Saputri ingkang sampun pikantuk serat kekancingan ing palakrama jinatukrama dening Bagus Muhammad Syahrir Abidin
putra turunipun Bapak Didik Haryanto, Ibu Wantini ingkang pidalem ing Madoh RT setunggal RW 8 Mbolon Colomadu Karanganyar. Tumuli awit kaparipun Bapak Sukino Ibu Sunarsi penganten badhe kawisuda saha kapahargya nut tata cara adat ingkang tasih lumampah saha mekaring rembaka ing dusun mriki. Panjurung donga pangestu saking para pinisepuh sesepuh sadaya. Mugi-mugi lampahing tata cara tansah ginanjar ing kawilujengan. Ingkang salajengipun keparengna kula Joko Pambiwara ingkang badhe hamaosaken menggah pratelananing lampah-lampah tata cara wiwit purwa madya dumugi ing usana samangkin. Wondene tata cara kapurwaken kanthi atur pambuka. Kalajengaken mijining penganten putri saking Panti Busana kalenggahaken ing sasana rinengga. Sasampunipun penganten putri lenggah satata ing palenggahan rinengga, nuli katungka bidaling duta pamboyong ing Sekar Adi Mancawarnaya Jayantaru Dewantaru pinangka syarat sarananing pametu ing penganten kakung ing Wisma Palerman kagandhi manjing ing sasana pahargyan ingkang ing samangkih badhe hanindakaken tata cara upacara pasrah saha panampining penganten kakung. Purna tata cara pasrah saha panampi badhe katindakaken tata cara upacara dhaup panggihing penganten sekalian ingkang iblat kalayan Karaton Surakarta Hadiningrat. Purna tata cara panggih ing samangke badhe hanindakaken tata cara kerobongan jangkep sungkem pangabektening penganten dumateng Rama saha Ibu. Dole samangke ingkang hamegugati badhe marak mangayun ingkang saperlu ngaturaken pambage harja miwah atur panuwun. Dole kalajengake samangke foto pangeston punapa dene foto keluarga pinangka pratandha cetha bilih pahargyan ing ari kalenggahan enjing menika sampun purna. Ambu bilih penganten sarimbit Rama Ibu saha besan Sutrisna sampun jengkar saking sasana rinengga tumuju wonten ing sangajenging kori pahargyan ingkang saperlu hatangkep asta nguntapaken kunduripun para tamu sadaya minangka pratandha yekti bilih pahargyan sampun paripurna. Mekaten sawetawis urut lampahing tata cara wiwit purwa madya dumugi ing busana samangke. Mugi kaparenga para tamu sadaya lelenggahan kanthi mardu mardikaning wardaya. Nuwun. Para tamu kakung saha putri kang winengku ing Sukarahayu. Wondene urut rerenjening tata cara ingkang sepisan nuninggih pambuka. Sumangga pahargyan ing ari kalenggahan enjing menika kawiwitan kanthi wasilah waosan pas malah sesarengan kula dherekaken. Sumangga
Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kantilah wasilah wausan pas malah kala wau saged handamel gangsaring laksitaning tata cara wiwit purwa madya dumugi ning usana samangki.